pemirsa. Dipodhek yae ben semi ya pemirsa. Nek semi malah apik semenane. Diuyupi. Wis mateng pemirsa. Wis. Godhong katuk pemirsa, nyayur bening godhong katuk ben tambah bancar. Bancar apa nih, Mak? Ya bancar rezekine. Soalnya kan ya iki gak modal. Jadi ini ben tambah sudo. Ini tuku ya wis piro ya pemirsa, nek digendeli ngono kae. 1000 apa 1000 iki karek metik dari depan. Sakjane nek apa-apa dincepno ki yo anu pemirsa. Wis. Tinggal dikasih bumbu-bumbu. Wis mateng, simple karek nyambel ya pemirsa. Kasih garam. Logok mah tidak. Roy kune kantil cah. Seger ya pemirsa. Baunya seger sekali. Selesai. Wis mateng. Wis simple. Kaya ngene wae. Wis gak sido nyambel mae. Tak kon nyeplus wae iki engko. Wis kaya ngene ya pemirsa. Pemirsa iki masakane mae langsung di review Mas Andi. Mae ora nyambel pemirsa, dadine ndek iki lalapan. Lho, kaya ngene. Wis sederhana sekali. Mulai sekolah tanpa salin dhisik pemirsa. Langsung makan. Cekiken lho. Cekiken kowe. Ora cawis banyu, aku mak nek nyeplus kowe ya cekiken kok. Mak aku pengen nyambel tapi ra sido. Jagungnya manis ya, Di? Empen latihan mangan gak pedes.
kadoni. Kiyo piyo? Hah? Adine muni gak padahal jagoe manis muni ora. Gak enak rasa dipangan. Nih. Dek mbok gadoni. Masa gak enak? Pegi nok ae piye? Padahal lagi pemirsa mek ras itu. Nak wedok gabung. Wis bar mani ndi wonge? Ndang. Gak apa-apa wis pengen ngono. Ndang. Wis ndang toh wi. Ndek ini mang urang mbek kerupuk kok, Dek. Ndek mang manmi ndekne. Wis ndang wi. Ndang jupuk. Nek gak ambek sego ah. Yo nek gak ambek sego yo gak apa-apa ndang. Maksudnya kuwi dikandani Mas Andi kon ambek sego iki nek anu ambek sego ngono. Memang iki biasane nek mangan yo lawa. Kok nek lawa tak yo jote kok lawa. Wis ndang dipangan. Wis ndang. Kena por rek mau jagonge. Malah mlempem meh wi mbok celupno kaya ngono. Yo. Mangan sak onone. Pinter kok. Padahal lagi ya dia, lagi ya. Waktu hujan no. Nah ibu nah. Wes angel pura mang tugasnya. Gampang. Alhamdulillah. Riki wis kerja deh. Langsung. Ke sekolah langsung. Tak lombok piro di kowe? Apa? Terus tak kayak mangan iki mah mbek mie. Wah. Iku lho apa kuwi lho? Kuwi duwi. Kok bar kuwi dekek piring lho ndi mari semut engko. Oh lali mbok ben ning meja ae. Mbok ben ning meja. Mati seneng gadoni godhonge tapi terang. Seger godhonge. Ibu nah. Seger. Aduh Yubi. Senengane ning lawang nih. Senengane ning lawang pemirsa. Gimana dek mulai esok ndi? Maksudnya sih dek. Ya men. Pemirsa cukup sampai ini baik. Itu nih hari ini Nena Salamo dengan lagu perbuatan korban mohon dimaaf no. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wih lun meneh Mas nek omongan.